Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, sugeng pepanggihan kalih kula Widianto Prasetyo Utomo saking GKJ Njuwiring, Klasis Klaten Timur. Ing dinten menika, Minggu setunggal Februari 2026, kepareng maosaken renungan Sabda Winedar ingkang pinarengan jejer integritas. Kanthi adhedhasar saking Injil Jabur gangsal welas ayatipun gangsal B. Sumangga saderengipun maos kita ndedonga kawula dherekaken. Duh Gusti ingkang Maha Asih, kepareng kawula ngaturaken panuwun awit paduka tansah nunggil lan nganti gesang kawula. Nganci ing wulan Februari menika kawula pitados bilih paduka badhe tansah ngreksa lan ngrimati gesang kawula. Pramila kawula namung tansah pasrah sumindhi dhateng paduka. Sumangga Duh Gusti, gesang kawula paduka agem kangge nindakaken karsa paduka. Kepareng paduka tansah nyagetaken kawula nglampahi ayahan ing wulan menika kanthi prayogi. Mekaten pandonga kawula, matur nuwun Duh Gusti. Pandonga punika kawula unjukaken kanthi pitados wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus juru wilujeng kawula ingkang gesang. Amin. Jabur gangsal welas ayat gangsal B ingkang mekaten suraosipun. Sapa kang tumindake kang mangkono mesti ora keguh ing sak lawas-lawase. Integritas menika bab tumindak ingkang konsisten kanthi nglampahi bab-bab ingkang leres, sanadyan ing kawontenan ingkang boten gampil dipun lampahi. Integritas menika tegesipun tumindakipun cundhuk kaliyan tembungipun. Integritas menika ngemot bab ing kasetian lan pambangun turut sinaosa boten wonten tiyang ingkang mirsani. Tiyang ingkang nggadhahi integritas menika ugi dipun sebab tiyang ingkang kapenuhan ing kamulyan. Kados menapa wujuding tiyang ingkang nggadhahi integritas menika? Kitab setunggal Para Raja nggambaraken pribadi ingkang integritas menika kadosta Prabu Daud. Sang Prabu Sulaiman banjur munjuk paduka ingkang sampun ngatilengalaken sih kadarman ingkang ageng dumateng abdi paduka Rama Daud, Rama kawula. Amargi sugengipun wonten ing ngarsa paduka kalayan setya, leres lan jujur dumateng paduka. Sarta paduka sampun nglestantunaken sih kadarman ingkang ageng punika dumateng Rama. Paduka paring anak ingkang linggih ing damparipun kados ingkang kelampahan ing dinten menika. Sakmenika suraos Injil setunggal Para Raja 3 ayatipun 6. Wonten tigang perkawis ingkang saged bangun integritas, inggih menika kasetian, tumindak ingkang leres lan sikap jujur. Lajeng sumangga kita gatosaken bilih tiyang ingkang nggadhahi tigang perkawis menika badhe pikantuk katresnanipun Gusti ingkang ageng lan menika dipun sebataken dados jaminan saking Gusti Allah. Sinten ingkang dipun sebat nggadhahi integritas menika? Inggih punika Prabu Daud. Pitakenanipun, punapa wonten tembungipun Daud piyambak bab integritas, bab ingkang dipun tindakaken ing gesangipun? Wangsulanipun wonten Kitab Jabur ingkang isinipun sekedhik naming 5 ayat, nanging punapa ingkang kaserat punika sae sanget. Menika ingkang dados renaning penggalingipun Gusti. Kangge mbangun pribadi ingkang gadhahi integritas pitedhah ing Jabur gangsal welas menika,
wigati tansah kita tindakaken ing gesang menika. Setya, leres lan jujur kedah dados peranganing gesang kita minangka pandheripun Gusti ingkang berintegritas. Amin. Gusti berkahi.